to, Bu? Piye? Masa kok rubek-rubek kae. Piye ra? Jane, aku ket mang lho, Pak. Kono ning kono ngeteni lingak lho koyo wong edan. Malah iso dhisik ngene gembreng-gembreng. Aja ngono to. Karo ndase wong ngelu kok, Bu. Si kowe ngelu kan nyapane to, Yan? Iki lho. Ya genyo ndasmu ngelu ya. Kae apa? Kowe apa gong tau to gak sambat ngono? Ya piye? Aku asline ya nemen. Gadis iki lek delok ta? Mbok, iki piye? Aku ora nggo sampean. Mbok, aku ora nggo sampean. Tau ndang gak sambat. Mbok tak goceng ya. Mbak Ut. Iki piye? Iki piye wong arek salam sing jauh suwira.